Prajurit Pipisat Satrio Bapak Sakti Bos sabar lagi monggo kita dapatkan sesakan pilar saking tokoh dusun Bongkoran ketika medalakan Sumogo Assalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Pikantuk pitulungan Allah subhanahu wa ta'ala. Ulolan panjenengan ing siang menika dipun paringi pinten-pinten kerahmatan. Nikmatan antasipun kesehatan lahir batin, warasan saha panjang umur. Sehingga ulolan panjenengan sak kempal wonten ing mriki papan panggenan dalam keadaan sehat nafiah. Salawat dan salam semoga tetap tertulah kepada junjungan kita Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma tempur Bapak Ibu hadirin kang kula hormati, nun ngapunten ing kathah saderengipun kawula ngriki wakil saking Bapak Modrot. Siapa jenenge? Sinten Bu? Modrot. Aku ki ora ora sedih kok jenenge. Wakil saking Bapak Modrot niki kula ken nuwari ujar. Nalika duwe nguni Bapak Modrot niku gadah ucap nek putra putrine kala wau saged sebut silaturahmi malih pikantuk ranting badhe nanggap jaranan. Tepuk tangan sih. Tepuk tangan sih. Dengan syarat Mbah Barjo kudu joget baik. Aduh, wong tuwa ambekan kempis-kempis. Lah kok kon joget kurang ajar Pak Modrot kita. Ya sekali-sekali toh, Bang. Piye to, Bang? Ketangkep to, gae. Ketangkep. Oke niki sareni kon ajar kula kampung Dilaksana nggih. Mugi-mugi kula ing dinten menika pikantuk berkahipun sedaya para penonton. Amin. Agar saged gugur monggo. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad.
Gede aja. Kok masalah lihat juga malih. Ya orang yang gede jumlahnya yang kita. Ye, orang yang tak gede gede. Nanti, Saya baru pusing banget. ada teman malu kan?